Dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat berjumpa lagi, bertemu lagi dalam kajian binaan di malam Jumat. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana kita masih diberi kesehatan di sehat sedaya Mbak. Nih niki Pak Tiono sing sakit nggih, mohon doanya monggo. Allahumma shfi, Allahumma shfi. Pak Tiono sakit demam nih Pak Budi. Tidak bisa ikut pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah memberi kesembuhan Pak Tiono nih. Nih untuk mewujudkan rasa syukur kita, yaitu kita mempergunakan nikmat yang diberikan kepada kita untuk dalam rangka ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Seperti pada malam hari ini kita ngaji juga perintah dari Kanjeng Nabi, juga dituntunkan oleh Kanjeng Nabi nih. Monggo kita ngaji walaupun sekedik-sekedik sing penting melampah ngoten Pak nggih. Nah. Jadi untuk malam hari ini saya akan menyampaikan tentang hidup sukses bersama Islam ngoten nggih. Agar diperoleh hasil yang maksimal atau memperoleh kesuksesan, maka segala sesuatunya membutuhkan ilmu kan, butuhkan ilmu, baik itu untuk urusan dunia maupun urusan akhirat. Menika kedah punya ilmu nggih. Nek kula panjenengan sedaya kepengin usaha misalipun itu untuk meraih kesuksesan di dunia, semisal tambak udang misalnya seperti Pak Nardi, tetap harus punya ilmunya nggih, punya ilmunya. Nek tidak punya ilmunya nggih, hasilnya nanti nggih mboten sae ngoten nggih. Untuk yang lain misalnya di sini Mas siapa itu yang jualan jambu nggih. Nah, itu ya juga harus punya ilmunya, bagaimana cara nek kulak sakmene didol sakmene ngaten niku nggih termasuk ilmu nggih. Nah, terus nek mboten iso kaya niku ya mangke keduan nggih, dadine mboten sukses ngaten nggih. Nika untuk ilmu kesuksesan dunia. Nah, untuk kesuksesan akhirat ya seperti niku, tetep wonten ilmune nika nggih. Man arada dunya fa alaihi bi ilmi. Barang siapa yang menghendaki kebahagiaan di dunia itu harus punya ilmu niku. Nah, nek awake dhewe kepengin nang dunyane seneng, bahagia, dalam arti nggih mencari rezeki, hal apapun rezeki yang kita cari seperti tadi saya sudah sampaikan, itu harus ada ilmunya dulu. Nek mboten di ilmu nggih tangeh kalian lamun nggih, kecuali nek yo nek cara jimbah ning ngarane mbiyen ya wong bejo banget nggih, ra ilmu nandur sak-sake kok metune apik, lan niku yo di luar dugaan niku nggih. Tapi jelas walaupun niku kok sak-sake sedikit pun tetap mempunyai ilmu, tetap duwe ilmu. Nek mboten di ilmu nggih tangeh kalian lamun. Carane nandur dilubangi dhisik terus diparingi pupuk. Niku senajan mboten ilmu dari mungkin ahli pertanian, tapi secara tidak langsung itu sudah ilmu turun penurun. Ngeten nih Pak Budi nggih. Lah niku wonten Pak Budi niku PPL niku masalah pertanian, bisa di apa jenengan cari ilmunya pada Pak Budi. Niku untuk meraih kesuksesan di dunia ngoten. Tetap ada ilmunya. Semanten ugi kalau kita menghendaki kebahagiaan akhirat, maka hendaknya juga harus berilmu ngoten. Waman aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi. Orang yang kalau kita menghendaki kebahagiaan akhirat, hendaknya kita juga harus berilmu. Nah, untuk menunjang akhirat kita juga harus punya ilmunya ngoten. Nek awake dhewe ora ilmu, yo tangeh lamun nek awake dhewe mangke teng akhirat niku dadi wong sing sukses. Sukses akhirat niku nggih wong sing pikantuk surga. Lah, carane sukses untuk meraih akhirat tidak lain dan tidak bukan kita harus ngaji nggih, karena ilmu ilmu din akhirat itu nek kula panjenengan saya mboten ngaji nggih mboten ngerti, mboten ngerti. Carane sing gampang mawon, wundu mawon nggih. Wundu nek kula panjenengan sedaya mboten ngaji, dereng ngaji nggih dereng ngerti. Nah, ngaji nek kula panjenengan sedaya menika pun nggadahi napa nggih, cepengan nggih, nggadahi cepengan. Nek ora cepengan kok pusaka nggih, nek kaya wong biyen cepengan pusaka nggih, jimat. Nah, jimate kula panjenengan sedaya nggih Al-Qur'an dan sunnah yang kita kaji. Lah, menika untuk meraih akhirat kula panjenengan sedaya mengkaji Al-Qur'an, membaca terus ditadaburi ayat-ayatnya, terus diamalkan, terus dijelaskan oleh Nabi ya. Nika sunnah Nabi sebagai penjelas ya, sebagai penjelas. Kalau kita sudah mengikuti keduanya itu, kita dijamin tidak akan sesat nggih, tidak akan sesat. Berarti mangke teng akhirat tetap jadi orang yang beruntung ngoten niku. Ilmu dunia dan akhirat niku kedah punya ilmu. Lajeng nek kula panjenengan menghendaki kebahagiaan nang donya kalian kebahagiaan wonten ing akhirat, menika nggih kedah punya ilmunipun ngoten. Waman arada huma fa'alaihi bi ilmi. Nah, barang siapa yang menghendaki kebahagiaan dunia akhirat, maka hendaknya dia berilmu ngoten niki. Dadi antarane donya karo akhirat niku padha nggih, butuh ilmu sedaya, butuh ilmu sedaya. Nanging nggih perlu disadari, perlu dipun emut-emut nek donya menika seberapapun yang kita punya, dalam arti mungkin harta atau banyaknya binatang ternak, sawah ladang, itu hanya sebatas di dunia. Mboten bakalan digawa mangke teng akhirat ngoten nggih. Sebatas di dunia ngoten. Makanya nek kula panjenengan sedaya diparingi nikmat rezeki yang lebih dari yang lain, ditunaikan dulu hak-haknya ngoten nggih. Haknya menika nggih pertama nggih dizakati, terus sebagiannya diinfakkan ngoten nggih. Menika kangge menunjang mangke wonten ing akhirat. Karena harta kita itu hanya ada tiga nggih. Apa yang kamu makan akan habis, dadine ming nek sesuk-esuk kula panjenengan krasa teng WC lah niku, seenak apapun, selezat apapun yang kita makan, sesuk-esuk dadine nggih jenenge padha, padha jenenge. Nah, ora kok dhahar sate yo sesuk dadine napa nggih. Nah, kalih sing dhahar ming nasi kalih greh goreng. Nah, sesuk-esuk nek metu teng WC nggih namine sami ngoten nggih, namine kotoran lah sami niku nggih. Nah, nika donya kaya niku nggih. Nah, makanya kalau kita diberi rezeki yang banyak, saya ulangi lagi, monggo diinfakkan dalam rangka untuk tabungan kita nih, karena harta itu tadi yang kita makan akan habis. Yang kita punya belikan mobil, rumah itu akan usang atau rusak. Lah, hanya satu yang menjadi tabungan di hari akhirat nanti, yaitu harta yang kita infakkan di jalan Allah. Itu harta kita yang sesungguhnya. Makanya nek ono infak, disuruhkan infak ki boten sah awal ngoten nggih. Nah, kita sudah pirsa, sudah tahu ngoten nggih. Neng niku nggih angel nggih, kayane nek anu nggih, nek mboten dipelajari sithik nggih kadang-kadang dirasa awal, tapi insyaallah kita sudah diberi bekal sedikit demi sedikit oleh Pak Ustadz yang mengampu di cabang, baik di cabang maupun di mana-mana pun tetap disampaikan itu sedikit demi sedikit akan masuk ke dalam hati kita. Jadi kita berinfak rasanya tidak berat, tidak awal ngoten nih. Terbukti di Bengkali Sepi te kula panjenengan sek derenge ngaji niku nggih jarang infak nggih, infak mau nek dina Jumat. Neng ternyata nggih kebutuhannya yo padha mawon nggih, kadang-kadang cok pas cok kurang ngoten nih. Lah, sekarang dibedakan. Kula panjenengan sampun ngaji pun infake bendina zakat nggih. Tapi nggih mboten kurang toh, malah mboten kurang sakniki. Mboten kurang, malah tambah niku. Niku ayate sampun dijelasne Pak Ustaz Sudarto panjang lebar nggih, kathah sangat ayat-ayat tentang fadilah-fadilah sedekah atau infak nanti. Itu saya hanya sebagai penyemangat saja nih. Nanging perlu dipun mangertosi menika wau nggih, donya menika mung sebatas dunia ngoten nggih, sebatas dunia ya, harta yang sesungguhnya yaitu yang tadi saya sebutkan, yang diinfakkan di jalan Allah. Awit nek donya menika hanya sebatas kula panjenengan nek sik diparingi gesang nggih. Paling umur kula panjenengan saya paling pinten nggih, rata-rata nek menurut Kanjeng Nabi nggih namung 60 langkung nggih. Nek wonten sing yus paring yuswa 70 napa 75 niku nggih termasuk pun bonus nggih. Nah, niku nek pamane kula panjenengan sedaya duwe duit sing akeh lho, le menikmati ya ming semasa itu. Nah, masa itu. Mboten iso sak lawase. Nah, nanging nek kebahagiaan di akhirat nanti selamanya nggih. Nanti nek urip niku teng donya niki nggih kaya niku, nanti akan terputus dengan adanya kematian. Hanya amal kita nanti yang kita rasakan atau yang kita petik hasilnya di akhirat ngoten nggih. Niku amal nggih. Awit sedaya ingkang tumitah wonten ing alam donya ingkang gadhahi nyawa menika mesti bakal mati ya, namung wonten ing akhirat nanti amal mendapat balasan yang sempurna ngaten nggih. Menika wonten ing surat Al-Imran ayat 185. Mas, diingat lagi, Mas, niki ayatnya nggih pun wola-wali dibaca, tapi tidak apa-apa nggih, sebagai pengingat karena kita semua nanti akan mati nggih. Mboten wonten wong sing urip terus. Wong sing nek nang donyane rasa gagah niku nggih, tapi nek tekan titiwan sini nggih, nek cara simbah ning ngendika nggih tetep mangke akal mati kan. Al Imran 185. Quran Surat Al-Imran surat ketiga ayat 185. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Setiap yang bernyawa akan merasakan mati dan hanya pada hari kiamat sajalah diberikan dengan sempurna balasanmu. Barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga, sungguh dia memperoleh kemenangan. Kehidupan dunia hanyalah kesenangan yang memperdaya. Memberdayakan nggih nika nggih jelas ayatipun sampun wngsal wangsul dipun kaji nggih, nami mboten napa diulang malih nggih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhriza 'anin nasi 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Menika setiap yang bernyawa akan merasakan mati, nah, termasuk kula panjenengan sedaya nggih kagungan nyawa nggih, tadi pasti akan merasakan mati nggih. Termasuk binatang atau apapun yang bernyawa akan merasakan mati, dan hanya pada hari kiamat sajalah diberikan balasan dengan sempurna nggih. Nah, menika balasan yang sempurna nanti kita di hari kiamat ngoten nggih. Barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga, sungguh dia memperoleh kemenangan. Nih menika nggih. Nek kita memperoleh kemenangan berarti besok kita akan dimasukkan ke dalam surga. Menika orang-orang yang memperoleh kemenangan. Kehidupan dunia hanyalah kesenangan yang memperdayakan nih menika wau nggih. Nang donya menika kehidupan yang memperdayakan dan itu tidak akan langgeng nggih. Tidak akan langgeng, hanya sementara nggih. Nah, makanya untuk meraih kemenangan, kesuksesan kita agar kita dapat nanti memperoleh tempat duduk di surga, yaitu perlu kita seperti awal-awal tadi, nah, kita perlu beriman dan amal soleh. Niko nanti kalau kulo panjenengan sedaya amal soleh kita bagus, dari segi apapun amal soleh menika infak, amal soleh, termasuk amal-amal yang lain, termasuk kita berbakti kepada orang tua menika nggih, menika nggih termasuk amal soleh nggih. Nanti kita akan mendapatkan surga nanti. Nah, untuk memperoleh kesuksesan yang sempurna atau yang dikatakan di ayat ini termasuk orang yang beruntung yang masuk surga, niku ada langkah-langkah yang harus dilakukan. Yo wonten carane ngaten niki. Wonten carane menika wonten 6 nggih, mangke nek wektalipun nyandak nggih kula sampaikan semua, tapi kalau mboten nyandak nggih sak tekane mawon nggih, karena kita mulai sudah malam. Nek ngaji bengi-bengi rasane nggih kayane nggih mboten penak nggih, tapi karena ini keadaan nih, artinya isaknya agak malam nggih. Dan niku tadi nggih terpaksa nek ngaji nggih mundur nggih, tapi mboten napa-apa nggih, mudah-mudahan dereng ngantuk lah ngoten nggih. Nggih, ada 6 langkah untuk meraih kesuksesan yang sempurna. Yang pertama menika bersegera dalam berbuat baik nih, bersegera dalam berbuat baik. Dalam hal ini bisa digunakan yang namanya aji mumpung ngoten nggih. Aji mumpung menika saged digunakake ngoten. Mumpung ada kesempatan dan mumpung ada kemampuan sebelum datangnya kesempitan dan maut. Nah, ini kok artinya selagi kita masih diberi kesempatan dan kemampuan dan yang penting lagi masih hidup ngoten nggih. Nah, niku kita gunakan, bersegeralah untuk berbuat baik. Nah, niku penting nggih. Nah, awit nek kula panjenengan sedaya pun wis ra sehat, pun diparingi sakit, niku nggih ajeng napa-napa mboten saged nggih. Ajeng sakit, walaupun sakit itu juga ada nilai pahalanya kalau kita bisa menerima dengan sabar ngaten nggih. Nah, niku wau nggih. Nika dipun jelasaken wonten ing surat Ali Imran ayat 133, Mas. Tapi diulang lagi, Mas. Nggih, berbuat baik menika jangan menunda-nunda nggih, selagi kita ada waktu terus kita berbuat baik, untuk segera berbuat baik, mboten sah nunggu misalnya pagi menunggu sore, sore membagi, ada kesempatan kita berbuat baik ngenten nggih. Berbuat baik niku nggih werna-werna nggih. Misalnya wonten tetangga kita butuh pertolongan, kita tolong, itu juga termasuk berbuat dalam kebaikan. Monggo, Mas. Quran surat Al-Imran surat ketiga ayat 33. A'udzubillah. 133. Ya. Saya ulangi, Quran surat Al-Imran surat ketiga ayat 133. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu mencari ampunan dari Tuhanmu dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Niku Allah sampun berfirman nggih. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Wih, niku jelas banget ayat ini. Dan bersegeralah kamu mencari ampunan dari Tuhanmu dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Niku untuk meraih kesuksesan akhirat, langkah pertama menika bersegeralah mencari ampunan dari Tuhanmu dan yang akan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Nah, surga menika jembar banget niki, jembar banget, yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, orang-orang yang bertakwa itu ya siapa saja, bukan hanya dari golongan kita, tapi itu dari siapa saja. Maksudnya orang yang bertakwa itu ya bukan hanya orang yang mengaji di MTA, semua umat Islam yang merasa bertakwa dan dapat betul-betul bertakwa ngoten niki, betul-betul bertakwa. Karena takwa menika napa? Takwa dapat napa? Menjauhi larangan dan menjalankan perintahnya niku nggih. Simpelipun kaya ngaten nggih, simpelipun kaya ngaten. Nah, nanging kadang-kadang nggih nek dereng paham temenan nggih, sok ditabrak-tabrak nggih. Sing donge dilarang malah ditindaki, donge sing diperintah malah ditinggal. Niku wonten sing kaya niku nggih, wonten kaya niku. Lah, mudah-mudahan kita yang sudah dicelup dengan Al-Qur'an, kita sudah paham apa dari arti takwa tersebut, kita betul-betul bisa mengamalkan nggih, mengamalkan nih yang namanya bertakwa menika pun prisa sedaya pun jelas nggih menika. Lah, mangke nek kula panjenengan saged bertakwa yang sesungguhnya menika mangke saged mlebet teng surga ngaten nggih, yang mana surga itu luasnya seluas langit dan bumi ngaten nggih. Berarti nggih jembar banget swarga niku nggih. Nah, nek kita mboten saged masuk surga mangke nggih rugi ngaten nggih, seperti di ayat yang 185 menika. Nah, nanti niko yang pertama nggih. Terus yang kedua, untuk meraih kesuksesan dunia dan akhirat itu menentukan target atau tujuan ngoten nggih. Dengan adanya target dan tujuan, maka hidup kita akan terarah atau terkonsentrasi ngoten nggih. Sebaliknya, seseorang yang tidak memiliki target atau tujuan, maka hidupnya akan terombang-ambing, tidak punya pendirian dan tidak tahu apakah jalan yang ditempuhnya itu menuju kesuksesan atau justru menuju kehancuran. Nih, menika. Yang kedua, kita harus punya target atau tujuan nggih. Nek kula panjenengan sedaya urip nang alam donya menika mboten duwe target utawa tujuan nggih, anane mung terombang-ambing nggih, rono rene melo, nek cara peribahasa mbiyen napa nggih, seperti air di atas daun talas menika nggih. Dadi mung glundung rono glundung rene ya. Niku mboten duwe tujuan. Mboten duwe tujuan. Nek wong ora tujuan hidup, hidup itu untuk apa dan kemana, ya kaya niku, ora duwe target tujuan untuk meraih kesuksesan, ya mung kaya niku. Dadi mung rono ya melu, rene ya melu, wis embuh lah, pokoke kono ana mrono aku ya melu rono, kene rene melu rene. Ning ora ngerti tujuane mrono kowe nggo apa, rene nggo apa, niku mboten ngerti lah, niku rono rene ming melu lah. Kita umat Islam yang sudah tahu aturan harus mempunyai target atau tujuan hidup agar nanti kita mendapat kesuksesan ngoten nggih. Menika kedah punya tujuan nggih, tujuan, mboten ming rono rene melu. Termasuk nggih awak dhewe ngaji. Nah, ngaji tujuane men apa? Tujuane awak dhewe mangke ning surga men mendapat kemenangan, ngoten mawon lah, sing penak kaya niku nggih. Ngaji, carane ngaji seperti di awal-awal tadi menika. Dan niku sebagai insan yang beriman niku tentu dalam hidupnya mempunyai target dan tujuan agar semua perbuatan berdampak positif nih. Karena setiap perbuatan nanti akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala nih. Nek kula panjenengan sedaya mboten duwe tujuan, awake dhewe perbuatane wis, nek cara Pak Katino wingi, amal ma'ruf nyambi mungkar nggih. Menika mangke ya oleh balasan sing elek. Padahal walaupun sebesar zarah pun nanti perbuatan kita, baik itu yang baik maupun yang jelek, akan mendapat balasan di sisi Allah nggih. Makanya selagi kita hidup di dunia, monggo kita pikirkan target kita untuk mencari kesuksesan di akhirat. Nah, tadi monggo Mas diraos surat Al-Zalzalah ayat 7 dan 8. Surat ke-99, Mas. Niko sering dipun baca dalam bacaan salat nggih. Nah, sering dipun baca di bacaan salat. Niko ayat 7 dan 8 Al-Zalzalah ayat surat ke-99. Surat termasuk surat pendek, berulang kali dibaca oleh imam-imam sholat. Quran surat Al-Zalzalah surat Al-Zalzalah surat ke-99 ayat 9, 7 dan 8. 7 dan 8. Itu aja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Maka barang siapa mengerjakan kebaikan seberat zarah, niscaya dia akan melihat balasannya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Dan barang siapa mengerjakan 6. Betul, betul. 7 8. Dan barang siapa mengerjakan kejahatan seberat jarah, niscaya dia akan melihat balasannya. Nggih, nika nggih. Surat yang sering dibaca oleh imam-imam sholat nika ternyata artinya begitu nih terjemahnya nggih. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Maka barang siapa mengerjakan kebaikan seberat zarah, niscaya dia akan melihat balasannya. Kula panjenengan sedaya berbuat kebaikan walaupun sebesar zarah. Zarah itu kalau ada yang menyimpulkan itu termasuk yang benda yang kecil nih Mas, kecil. Tadi awake dhewe berbuat baik setitik banget nih, nah, setitik mau banget nih. Menika tetep wonten balasane, mangke kita mendapat balasan dari Allah nanti. Niku setitik mawon. Nah, nek akeh nggih balasane mesti nggih akeh nggih. Niki wong dijelasne setitik mawon nggih oleh balasan nggih. Maka barang siapa mengerjakan kebaikan seberat zarah, niscaya dia akan melihat balasannya. Menika di kita betah. Tapi kebalikannya, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, dan barang siapa mengerjakan kejahatan seberat zarah, niscaya dia akan melihat balasannya nggih. Menika kosok wangsulipun nggih. Kula panjenengan sedaya berbuat jahat, tumindak sing ora apik, melanggar saka kaidah-kaidah Islam nggih, tetep pikantuk balasan ngoten. Nanti akan melihat balasannya ngoten. Nanti nek sing gampang mawon nggih, nek awake dhewe tumindak apik mangke balasane nggih mestine apik. Nek tumindak elek balasane mangke nggih melihat balasane sing elek ngoten. Lah nek apik menika jelas nanti pahala ngoten nggih. Lah nek elek, wong elek niku ya napa pahala anu ganjarane? Azab nggih. Nah, azab. Lah menika ingkang nomor kalih menika tujuan target kita agar kita mencari meraih kesuksesan menika antara antawisipun nggih menika kula panjenengan sedaya kedah tumindak baik ngoten nggih, berbuat baik ngoten. Menika yang kedua. Singkat mawon nggih, men cepet nggih. Terus yang ketiga menika komunikasi yang baik ngoten nggih. Komunikasi yang diatur dengan baik tentu akan menghasilkan dampak yang positif. Nih. Dalam dunia usaha, komunikasi sangat menentukan nilai jual, penggalangan aset dan produktivitas kerja. Nih. Nah, ini kok nek kula panjenengan untuk meraih ini dunia nggih, dunia nika misalnya bakul niku wau nggih, bakul nggih kedah wonten komunikasi pun. Contonipun Mas Tumirin misalnya nggih, harga jambu berapa ngoten misalnya ngoten nggih. Nah, nek niku story teng Jakarta mungkin ya, teng Jakarta sekian. Nah, nanti Mas Tumirin le ngregani mesti nggih sak ngisore mriku nggih, men oleh untung ngoten nggih. Nah, nek mboten nonton kaya niku, kaya jaman riyin dereng wonten HP, rak kadang-kadang wong dagang niku cok ketunan nggih Pak Bu nggih. Nah, kaya misale lah wingi pasarane Lombok gek 30 ngoten. Nah, kulak 30 ternyata sampai di pasar turun harganya hanya 20. Nah, menika njuk dadine kan rugi. Nah, dengan adanya komunikasi menika sakniki nggih dipermudah nggih niku. Dipermudah. Nah, dibel, "Mas, iki regane sakmene." Nah, dadi njuk Setelah kulaan nggih ngerti nek adole sakmene kulaane nggih mestine sak ngisore nek men bathi nggih. Lah kecuali nek rok men rugi ya ora apa-apa. Didol 30 kulak 40 niku pareng mboten nggih? Pareng nggih. Nah, ning rugi niku mboten oleh untung niku dadine nggih mboten sukses nek kaya niku nggih. Nah, niku termasuk nggih ilmu niku mendukung nanti komunikasi harus ada niku. Nek sakniki nggih kaya niku ngangge HP, terus napa nggih misalnya WA atau napa nggih nek cara cah niki Facebook napa niku nggih. Nah, terus dan niku wau sing mendukung kaya ngaten nggih. Dadi mboten anu, mboten bakalan rugi niku dadine kan untuk meraih suksesnya niku sukses di. Dunia dagang nggih kaya niku ilmune iku termasuk ilmu nggih. Lan ilmu randi alat pendukung sakniki sing canggih nggih, dadine kadang-kadang nggih rugi. Nah, niku nggih HP jane nggih banyak manfaatnya, tapi nggih ada madharatnya, tergantung kita yang memakai ngoten nggih. Perlu HP, perlu. Lajeng tindak kempalan Mas Putih ngampiri sinten nggih mboten mawi tindak teng daleme, cukup dipencet tekan ngoten nggih, itu untuk mempermudah, itu juga bagus. Nah, tapi kalau digunakan untuk hal-hal yang tidak baik itu juga ada madharatnya. Ya mudah-mudahan dengan adanya HP kita bukan semakin berbuat jelek nggih, tapi semakin berbuat baik dengan adanya HP untuk komunikasi nggih, antara lain itu untuk meraih kesuksesan dunia, berdagang bisa itu nih. Semanten ugi dalam dakwah diperlukan komunikasi yang baik antara dai dan jamaahnya, tentu komunikasi yang santun dan lemah lembut dapat menentukan kesuksesan dalam berdakwah. Nah, menika untuk meraih akhirat, seorang dai atau penceramah itu harus perlu komunikasi dengan jamaahnya. Komunikasi dalam arti yang santun dan yang lemah lembut. Mboten nggih. Kadang-kadang ndak upamine kok Pak Darto nggih, sing contoh mawon Pak Darto sing ustad nggih. Nek Pak Darto tidak punya sifat kelemah lembutan nggih, jenengan sing tindak kantun yuk didukani, wis kowe si fulan ya ini teko bali wae rasah ngaji, yuk pripun kira-kira? Mutung mboten jenengan? Ya mbak senajan mboten muntung nggih tetep tercocok hatinya nggih. Nah, wih Pak Darto kok yo ngono banget nih. Nah itu sebagai contoh saja nih. Tadi perlu kelemah lembutan ngoten nggih. Kelemah lembutan. Tapi beliau Pak Darto dalam bahasanya yang halus sih, walaupun dia sebetulnya nek ngendika nggih ada maknanya yang ngunjem sangat, tapi bahasanya halus, bahasanya halus. Nah, itulah kelebihan ustadz-ustadz kita yang menyampaikan dengan serius, bahasane nek kaya ngene ya wis nganu banget lah nek, tapi dengan bahasa yang santun itu kalau kita meresapi kita sudah sadar sendiri. Contohnya nopo? Contohnya masalah ngen kelompokan nggih. Nah, ngen kelompokan beliau Pak Darto nek menyampaikan kan halus banget nih. Nah, di mboten krasa sing jamaah mboten krasa nek didukani, padahal ada kata-kata nek kita pahami itu sangat menyentuh hati kita. Nih, sangat menyentuh hati kita. Nih. Nek kaya sinten nih kula sing kesupen nih. Ah, riyin kula kemutan Pak Darto niku nggih. Niku ndangu Pak Jepon jare. Pripun kelompokane Pak Pon? Alhamdulillah jalan Pak Darto ngoten nih. Nggih, alhamdulillah jalan sae ngoten. Lah niku sing dereng sae sing dereng nderek kelompokan. Lah niku kan jane kata-kata walaupun niku sing dereng sae sing dereng nderek kelompokan. Lah niku kan niku nek wong sing sregol-sregol ya wis nek sing ora gelem kelompokan niat ngaji pura. Nah niku nek le menyampaikan kaya niku kan nggih termasuk kita pun yang menerima ya rada teng ati pripun ngoten nggih. Tapi nek bahasanya halus kita bisa menerima dengan hati yang jernih. Wih, Pak Darto ngendika yang ngono iki. Wis apik mlaku neng sing urung apik sing urung melu kelompokan. Nah niku kan bahasanya halus banget nih. Halus banget, tapi nek dipahami itu yo sing urung bener-bener urung melu kelompokan yo encen kena. Nah itulah nek ngaji yo encen kaya ngono kuwi, tapi dari masing-masing ustadz mungkin ya berbeda cara penyampaian, cara menyampaikan, ada yang bahasanya halus, ada yang mungkin sedikit rotok. Nah, nek dulu saya pernah dengar di Kutoarjo nggih Mas Iman Pak Abdul Rahman Suparno nggih. Nah, beliau nek menyampaikan memang alah nek ki ngaji melo-melo mawon nek kan wis rada mikir-mikir lah. Niku kula dereng nate melu ngaji kali Pak Abdul Rahman Suparno niku, neng menurut cerita-cerita yang sudah pernah dibimbing beliau. Ya memang tegas, tapi ya itu tadi, nek menurut ini kan perlu kelemah lembutan nggih, dengan kasih sayang. Jangan yuk dibentak-bentak lah, misalnya bentak-bentak yo nek wong wis temen ngaji, wong kita mau ngajak wong ngaji dhewe-dhewe njuk do gelem ngaji mawon nggih, bersyukur nggih, bersyukur. Berarti kita perlu dibimbing, dibombong, nah, dibimbing karo dibombong ngoten nggih. Artinya diarahkan, njuk disemangati ngoten. Ora njuk dibombong, njuk dikai dhuwit 300.000, mboten nggih. Dibimbing terus dibombong ngoten nggih, disemangati, njuk diarahkan ngoten nggih. Niku carane kelemah lembutan dalam dakwah kaya ngoten niku. Nih nika nek wonten Quranipun nika wonten ing surat Al Imran ayat 159, Mas, tapi dibaca, Mas. Al Imran 159. Quran surat Al Imran surat ketiga ayat 159. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fabima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min haulika fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Maka berkat rahmat Allah engkau Muhammad berlaku lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya engkau bersikap keras dan berhati kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekitarmu. Karena itu maafkanlah mereka dan mohonlah ampunan untuk mereka dan bermusyawarahlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian apabila engkau telah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah. Sungguh Allah mencintai orang-orang yang bertawakal. Niku ayat iki. Fa bima rahmatim minallahi lintanahum walau kunta fadzon ghalidhal qalbi lam faddu min haulik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawizhum fil amr wa iza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Maka berkat rahmat Allah engkau berlaku lemah lembut terhadap mereka nggih. Menika lemah lembut menika termasuk rahmat dari Allah nggih. Sekiranya kamu bersikap keras dan berhati kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekitarmu menika nggih. Terus nggih, nek seorang dai menika nek berbuat bersikap kasar nggih, tentulah mereka menjauhkan diri jamaah nggih. Atuh ngoten nggih. Termasuk niki Mas Giman teng mriki nggih. Menika Mbah Mas Giman jenengan kedah bisa berhati menika lemah lembut nggih. Mboten sah kasar-kasar mboten, nek wonten sing rada napa nggih, nek cara cah sekolah rada nakal nggih ditekani mawon, yuk diomongi sing apik-apik, aja didukani nek cara Pak Gurune nggih, aja didukani ya, nek didukani ya malah sesuk ora mangkat ngaji ngoten nggih, diomongi. Nek misale sudah wis ping pira kok ora tindak ngaji nggih, didatangi kenapa kok mboten tindak ngaji, ada apa ngoten nggih. Kadang-kadang niku nggih wau cok mergo ming kesibukan tapi belum bisa mengatur waktunya, dadi yuk rada kendho ngoten niki. Bisa juga disebabkan yang lain-lain. Nah niku memang sebagai pengurus itu perlu memperhatikan warganya ngoten niki. Nah, tapi itu tadi dengan cara yang lemah lembut ngoten niki, seperti yang disampaikan oleh Firman Allah di ayat ini nggih. Karena itu maafkanlah mereka dan mohonkanlah ampun untuk mereka. Nah, nek wonten sing kaya niku nggih dimaafkan terus dimohonkan ampun kepada Allah. Neng yo aja mung dimaafkan tok yuk dimintakan ampun, harus ada napa tindakan selanjutnya, dalam arti nggih niku wau disamperin, nek cara bahasa Indonesiane nek anu nggih ditekani teng daleme, misale si fulan kok penae rodok kendru saiki, itu bisa penyebabnya banyak. Misalnya saat niki gaule ngaten nggih, saiki kok srawunge karo si fulan kae, mawi srawunge niku wong sing dereng pati seneng ngaji, lan niku mangke nggih wonten dampake, lan niku perlu diluruskan, maksudnya diberitahu aja nganti gedlarung-dlarung ngoten nggih. Nah, niku tapi dengan cara yang lemah lembut, jangan sampai menyakitkan yang di beritahu tadi ngoten. Yang penting nek bahasane alus mangke nggih saged nampi. Nek kita menyampaikan, memperingatkan kok dengan nada yang kasar nggih, kadang-kadang nggih mboten saged nampi ngoten nggih. Menika ayatipun jelas nggih. Dan bermusyawarahlah dengan mereka dalam urusan itu. Nah, niku wau. Kemudian apabila engkau telah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah. Sungguh Allah mencintai orang-orang yang bertawakal. Tawakal itu apa? Berserah diri nanti. Nah, nek kita sudah punya tekad bulat untuk mengamalkan Quran Sunnah, walaupun ada rintangan apapun, kita tetap jalani, kita tetap bertawakal kepada Allah, insya Allah Allah akan menolong kita. Ini niku yang ketiga. Terus yang keempat, niku harus mempunyai pikiran yang positif nih untuk meraih kesuksesan. Untuk meraih kesuksesan sangat diperlukan prasangka baik. Dengan prasangka baik mampu membangun nilai-nilai silaturahim. Tapi sebaliknya, bila prasangka buruk yang kita kedepankan, akan muncul penyakit-penyakit hati seperti iri, dengki, dendam, dan lain-lain. Ini kok kita harus mempunyai prasangka baik, jangan prasangka yang tidak baik, dan membangun nilai silaturahim. Ini kok cara yang keempat. Tetapi nek kita banyak berprasangka buruk yang kita kedepankan, jelas nanti akan muncul penyakit-penyakit hati. Penyakit hati menika nggih napa iri, dengki, dendam, dan lain-lain nggih. Nah, menika mboten pareng. Jadi untuk meraih kesuksesan niku yang keempat niku harus berpikir yang positif, berprasangka baiklah, mboten usah berprasangka buruk. Nggih niku ayate Al-Hujurat, tapi untuk menyingkat waktu men nanti sampai akhirnya niku mangke saged diwaos sih Al-Hujurat ayat 12 niku larangan kita berprasangka buruk. Nih niku cara yang keempat nih niku teng surat Al-Hujurat ayat 12 mangke saged di baca di rumah untuk menyingkat waktu. Wis meh tek 5 menit nih. Terus yang kelima adalah memanfaatkan waktu. Nih. Orang yang mampu memanajemeni waktu dengan baik, dalam arti mengatur waktu dengan baik, maka akan mendapat keberhasilan atau kesuksesan. Nih. Waktu menika digunakan yang sebaik-baiknya, diatur sebaik mungkin ya tentu. Sebaliknya, orang yang tidak mampu menggunakan waktu dengan baik, maka akan memperoleh kegagalan dan kerugian nih. Nah, niko waktu niko digunakan dengan yang sebaik-baiknya, jangan sampai kita rugi dengan waktu itu. Nah, sing boten rugi hanyalah siapa? Hanyalah orang-orang yang Yang beriman nggih sing boten rugi. Nah niku monggo menika yang kelima menika memanfaatkan waktu agar kita dapat meraih kesuksesan baik dunia maupun akhirat ngeten nggih. Waktu menika digunakan dengan sebetul-betulnya agar kita tidak menjadi orang-orang yang rugi. Misalnya jam sekian masane golek dagangan, jam sekian harus pulang, sholat duhur di masjid berjamaah. Nah, inilah pas Sabtu jam sekian harus berangkat ngaji. Nah, itu harus dimanfaatkan tuh, diatur dengan betul agar waktu tidak terbuang dengan sia-sia ngeten iki. Lah menika ingkang saged kaya menika nggih mboten sanes kecuali orang yang beriman. Monggo Mas diwaos surat Al-Asr menika Mas. Surat pendek menika. 103. Menika 103. Tiga ayat dibaca semua, Mas. Al-Asr menika ayat ke 103, surat pendek. Wal asri, nek sing gampal wal asri. Quran surat Al-Asr ayat 3. Ayat 1 sampai 3. 1 sampai 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Artinya demi masa. Yang pertama demi masa. Yang kedua, sungguh manusia berada dalam kerugian. Yang ketiga, kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan serta saling menasihati untuk kebenaran dan saling menasihati untuk kesabaran. Niku nggih ayate surate, mungkin sudah hafal semua nggih surat niku nggih, surat pendek hanya tiga ayat niku nggih. Al-Asr, wal asr, demi masa atau demi waktu nggih. Innal insana lafi khusr, sungguh manusia berada dalam kerugian nih. Ayat selanjutnya, illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan serta saling menasehati untuk kebenaran dan saling menasehati untuk kesabaran nih. Menika waktu menika sungguh sangat rugi nggih, kecuali orang-orang yang beriman, karena orang-orang yang beriman itu selalu mengerjakan kebajikan serta saling menasehati untuk kebenaran dan saling menasihati untuk bersabar. Ini waktu ini digunakan yang sebaik-baiknya, karena waktu, ada istilah ini, waktu adalah pedang atau nggih, nek ora digunakake nggih nah, kenang pedang apa pripun nggih. Niku yang kelima nggih. Terus yang terakhir, nah, mangke pas kira-kira lah. Terakhir, untuk meraih kesuksesan yang sempurna adalah adanya keseimbangan. Ini adanya keseimbangan di samping ibadah mahdoh yang harus dilakukan oleh manusia, maka perlu adanya ibadah napa, muamalah, hablum minallah dan hablum minannas menika nggih. Hendaknya terjadi keseimbangan, nah, antarane hablum minallah sama hablum minannas menika imbang ngaten nggih. Manusia akan tersesat bila hanya mengejar dunia terus. Nah, nek ngejar ming dunya terus nggih awak dhewe tersesat dan rugi. Mangke dunyane mboten oleh nika. Nek teng ayat surat napa nggih, nek kula kelingan tapi surate lali niku nggih. Orang yang mengejar dunia itu ya diberi dunia tapi hanya sebagian ngoten. Tapi di akhirat nanti mboten pikantuk napa-napa. Oleh nggih ming donyane kene mawon, ning. Donya nika nggih mboten kok diberi semuanya ngoten niki, hanya sebagian niku. Nika contone misale kula panjenengan ndek cita-cita kepengin duwe sepeda motor ngoten nggih. Nek duwe sepeda motor nggih biasane duwe cita-cita meneh men duwe mobil ngoten lah. Dereng duwe mobil ternyata kita sudah dipanggil oleh Allah. Nah, ini kan berarti tidak semua yang kita ingini diberikan, hanya sebagian ngoten niki. Iku contone sing penak mawon nggih. Kepentingan dunia perlu nggih, tapi kepentingan akhirat juga perlu. Nah, kula panjenengan saya nggih butuh donya, butuh duwe bondo, duwe donya. Nah, nek awake dhewe nang donya kok ora duwe apa-apa ya ora ibadah ya nggih angel nggih, ora infak ya ora iso, apa meneh ibadah haji menika nggih ngangge ragat sing kathah nggih. Dadi nggih kejarlah dunia, tapi jangan hanya mementingkan dunia, akhiratnya pun dipikirkan. Ngoten nggih, mboten mung donya wae, akhirate lali. Dan nah, nika kedah seimbang, dunyane ya oleh, akhirate nggih diperloke kepentingan untuk akhirat nih. Bahkan Rasulullah nggih melarang nggih orang yang terlalu napa nggih. Rasulullah melarang orang yang dalam ibadah maupun yang lain itu terlalu ngoten nggih. Wonten nggih. Nggih. Di dalam hadis ada yang menyebutkan ada orang yang mau sholat malam terus-menerus tidak akan tidur, terus puasa terus-menerus tidak akan berbuka ngoten nggih. Terus wonten sing membujang mboten bakalan nikah menika wonten nggih, wonten sing kaya niku. Lah menika napa? Awit menika sahabat menika ningali mresani ibadahnya Nabi, sedangkan Nabi mawon orang yang sudah maksum, tidak mempunyai dosa dan dijamin surga, ibadahe menika nggih kakine nganti bengkak-bengkak nek salat nggih ngoten nggih. Nek cara Pak Katino wingi nggih, nek kula panjenengan sedaya nggih wonten sing bengkak-bengkak, ning nek Pak Katino wingi lek ngendika yakin niku nggih dereng mesti nek le salat kadang-kadang nggih mergo sakit ngoten nggih. Niku beribadah yang terus-menerus melampaui batas niku juga dilarang nika. Terakhir nggih nika wonten ing hadis ingkang diriwayatkan Bukhari nggih, nika saya bacakan nggih, nika hadisipun panjang, saya bacakan artinya saja untuk yang terakhir ini. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ia berkata, ada tiga kelompok orang yang datang ke rumah istri-istri Nabi. Mereka menanyakan tentang ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah mereka diberitahu, lalu mereka merasa bahwa amal mereka masih sedikit, lalu mereka berkata, di mana kedudukan kita dari Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nika wonten ingkang nyuwun pirsa kalih istri Nabi nggih, istri Nabi, terus dijawab kalih istri Nabi, sedangkan beliau telah diampuni dosa-dosanya beliau yang telah dahulu dan yang kemudian. Nah, sedangkan Nabi menika dosanya menika sing sudah berlalu dan yang akan datang menika sudah diampuni. Ternyata ibadahnya masih begitu begitu giatnya nggih. Salah seorang di antara mereka berkata, adapun saya, sesungguhnya saya akan sholat malam terus. Nah, menika salah setunggaling sahabat ada yang mengatakan saya akan sholat malam terus. Nah, berarti dalam malam niku mboten leren nggih, sholat malam terus menerus nih. Menika awit napa melihat Nabi yang sudah diberi kelebihan menika, kelebihan dalam arti nggih orang yang maksum dan dosanya diampuni yang sudah dilakukan maupun yang belum nika bakal diampuni menika Nabi nggih. Tapi ibadahnya Masya Allah, beliau Kanjeng Nabi menika ibadahnya tidak ada manusia yang bisa menandingi nggih. Menika salah setunggal sahabat wonten sing Meri ngoten lah. Nabi wae kaya ngono ya aku kudune oh sesuk aku rok salat malam terus menerus. Nah, yang lain lagi berkata saya akan berpuasa terus menerus. Nah, yang lain lagi berkata adapun saya menjauhi wanita menika aku ra rok rabi. Men iso le ibadah khusus.